Ciplak mampu kontoni menungso. Adyo
Sing mampu pilih no Marisaripun Prabu Bagus Rono Sewa Dono Klebet wonten satene Gunung Kendeng Apigal Pakumso Gunung Kendeng Prabu Celeng Srebi tansah numbakang piniji Satya Wijaya sing grup wedal undang wadya waku rumah kang wadya anapi dawuhira tanpa kang samya kanto amondo dipika nuwun inggih para pandang menika seniman-seniman kita ingkang ayatane kudune Parampok Celeng Srebi sampun pepander wonten ngarsa panjenengan sami bilih tari punika anggambaraken prajurit Putu Bagus Klono Sewandana saking Kadipaten Banterangin ingkang cacahipun wonten 751 sekawan ngemban tugas melamar putri Kediri paring asma Dewi Sangga Langit nanging sak tengahe Gunung Kendeng kabegal panguwasa Gunung Kendeng Prabu Celeng. Oh, akeh daerah mana bae iki Mas Sedone. Nggih, kan sejarah Bu. Nggih to. Sejarah ngoten Bu. Ngapunten nggih Bu, bilih wonten kaitan ngatur utawi sejarah kula sawarga Satya Wijaya ngaturaken nyuwun gowing samudra Syekh Pancama. Mas Tono. Para tamtama Satya Wijaya Magita Paris.
Jagat yo jagat tamu ni mungkin dadi jiwa renang sakit parane dadi jiwa bangsa do enak saya borok. Kini saya boleh dosa sopo kan bisa biro Gusto bakal cuman tempat bukan oleh perabaikan pulau Surabaya. Motor ikut coba bermaksa turun kalau sawung balik. Soal mana sorry perjalanan yang begitu boleh kirim mantap bayar di bongso Warondo yoyo. Sok-sokongan bisa nyodur ke biro Puspito bakal cuma temen Gokano berapa itan kota Surabaya. Biar Dewi Sandra sakdoro ini yang makan budaya yuk rayap titik para penijak yang kanan bangkok open masih bencing ya yuk besok yang unggul ceritanya saya borong pikir yang kanan bangkok bakal tak kemono kurungan kejono wis ya yuk inden dinono kaya baju mili ya yuk selebok biar Dewi Sandra Eyang Wijoyo Eyang Wijoyo Eyang Wijoyo niat ingsun ngadeg ana ing tengahing jagat dudu jagat sipate alam jagat turun ning urip sun ajiku si menyanguting apa kuasane sira ingsun kok nembokno bumi badan badane sing sabang bayi santri Wijoyo kumpulno karo aku obahno rasane teko madhep weruh ing uripku
mugi ora kadang kutona sapi nang ora ayu kalis leren sapi tolong Gusti paring nugraha